Nani lurah. Sampai ke kantor desa keter. Nggih, sami saiki. Kabar e? Nggih, keter. Sing keter lho, kok kantore keter. Iki lho. Soalnya lek nyumet ning kene sing keter sampai kok. Sampai kok kono kedere. Sampai diparani sing kerja ning kelurahan. Jene kelurahane kan ning lor ana ajae padahal. Kedere sampai kok kono. Apa yang mubeng? Perang-perang dino? Perang-perang dino? Perang itu. Oh, dilungkas. Powernya mek loro, nggowo SA 10.000 karo NX 12 yang kan itu Olenre FA 10 atau sub 2 sub 4 speaker itu ngangkat 4 speaker pakai RGW FA 10.000 pan kabeh iki rong sap wis wani keter sampe kok antar desa keter padahal lek nyumet ning dul suara mesin. Gerok merong sam iki sam rondo iki rondo
Nggo sap loro lenre ning gevor akustik wis bermening men. Nggo midas power terus ya kok power midas mixer sing lali aku sampean. Wis rata ngeplok main lali. Kopi lagi beran. Thank you.
Selamat tinggal.